aku semeneng ayu Sumiati, di aku semeneng ayu Aura, pengusul di aku semeneng ayu Cofi. Ingkang badhe ngregangaken swasana seni tayub ing siang menika. Ampun kondur Mas Lasno. Mangke munggah malih. Yo Kang Sariman. Bapak Sarmidi. Pak Penceng saking Brito. Monggae Guntur Mas jarine. Ayo Pak. Tasih kirang kalih. Monggo, ingkang purun, ingkang kersa monggo. Kadi sampun cekap dumateng Kadang Wira Pradangga sumangga. Yo.
kuntur mongso rendeng dadi tetunggule kadang pandawa Balik.